Wah wis kena anu banyu udan luntur. Mengono kok suwi. Nggih, menika dipun pinanganirin nggih Pak Dekare nggih. Tari gambyong. Nggih, ning sanes Parianom lho. Rusak. Gambyongipun PKJT nggih, punangipun lulurolone non tak ketak terang datung tak tang dung tenang nggih. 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 Nek teng mriki lu nem Luluro luro jinem tempyong nek Karanganyar moji roji. moji roji. Halo Mas Akil.
Nika kalau mau sampun dipun pinangkani nggih Pak Degare nggih. Dawuh saking Pak Oka. Ya, Ingkang betul. saking Londo. Betul. Pak Oka pancen oke menika nggih. Nggih, nggih. Nggih. Gambyong Parya napa iki? Mak PKJT. Morumoji nggih. Mbak Birgita karo Mbak Hana Loka. Hana Luka. Matur nuwun Pak Oka. Nggih. Priksani. Ugi kula kintunke kangge dulur kula ingkang wonten Tanjung Priok. Oh, Tanjung Priok. Mas Tarno Tania Jaya. Oh ya, nggih. Pak Trimo ingkang saking Untara Nadi niki nggih rawuh. Pak Trimo saking Untara Nadi wong nggih. Oh kalih Pak Deasmara Santo ugi rawuh niku. Matur nuwun, Nggih, Pak Jan nggih. Matur Pak Dirawuhipun. Kaya krungu-krungune nek kene nek wayang. Lah nggih no, piyayi budaya kok Pak. Leres. Nggih. Mangke ngaturan minggah Nggih. Mengke nggih gara-gara. Nggih, aturaken panon ingkang tanpa pepindhan menika sampun dipun tunggu-tunggu Pak Degare. Nggih. Panjenenganipun Mbak Elisa Orkarus Alaso. Oke, nggih. Monggo. Monggo Mbak Pajan, Mbak Elisa. Mas, aja dikira.